Mak gawe apa, Mak? Kupat. Sesuk ya Mak digodhog ya. Esuk nggo botol bar. Kira-kira ana pitike kemanggang apa, Mak? Ono Berarti mbelah ya sesuk ya. belele. Iki guys, lagi oleh 1 2 3 4 5 6. Gawe ndere iwak pitik. Oh, iwak pitik ya ana, iwak manyung ya ana, ndok ya ana. Wong sak jero omah wong telu ae panganane akeh. Panganane ya reno-reno wong Kudune sing enak-enak ya, Mak. timbang ono. Iya. Ono ya. Nek ra ono ya cukup jangan kates. Heeh. Tapi alhamdulillah ya, Mak. Alhamdulillah. Kupate gede-gede, guys. Nek pengen ngopi ya iki, kopine iki karek cingkire. Nek nggonku iki tak kok tumbler. Iki mange isine kopi piro iki, Mang? Kok lali aku?